Bulane? Hah? Bulane piye? Wis tok rasa cerewet kowe ngomong isin-isinke ora sesuk. Sesuk langsung tak paringi cah 1,750. Iya. Kuwi tuku bros. Lo dinas. Ning sing masangke aku lho. Masange ngene Bu Pras. Ah wegah. Lah, Oh Bu Pras langsung tancepke brok ngono kowe. Lah karepe masange ndek sapa? Ayo ngene sinden-sinden kuwi. Nanteng. Anteng. Mah luwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Ya gawe wis kek tembang ora usah dadake pilih sampeyan. Lah piye? Sri Uning apa? Jare liwu. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Iya, ket mau plak-plak wae kowe. Nanti kedusur kan anarkis kok. Ayo jumeneng no. Ya, Mbak Elisa or karo Salaso iki no. Ya. Iki nganu ngajari apa jenenge wong rada kagok suarane iki. Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Bapak-bapak, ibu-ibu wonten ing Argomulya Gedang Sari ne. Argomulya Gedang Sari. Gedang Sari kuwi nom-nomane Nogosari berarti ne. Apa? Nom-nomane Nogosari. Kok nom-nomane Nogosari piye to? Ya Gedang Sari. Gedang kuwi gedang durung dadi Nogosari. Oh iya. Nom-nomane Gedang Sari. Nom-nomane naga. Ya sak akaremu. Dadi gedang sike bar kuwi engko dadi naga. Oh. Ya, dadi nek wis dadi iki wis iki kok wedang kok akeh banget to iki. Karo ngombe cangkeme piro caca? Kok geragas e kowe, Pak? Apa? Kok geragas? Gragas dengkulmu melacat kowe. Lah iki akeh banget ombene dalang kira entuk nguyuh lho. Ah iya. Reparing ngene. Aku ora ngerti kok. Apa to sebabe dalang kok ora nguyuh? Kenapa? Soalene Kowe seprene mesti ora ngerti to? mboten Melu apa ora aku, kepilih. melu aku pirang-pirang sasi kowe melu aku. Meh setahun ya. Belum ada 8 bulan mungkin. 8 sasi. Iya, 8 sasi. Kowe mesti mikir kok Pak Sino kok ora tau pipis. Kok ora tau pipis kenapa? Ah. Jawab. Ngene, janjane kowe tak jlentrehke ya sa. Iki ya kagem para lenggaliane mergo nek ndi-ndi mesti padha takon. Luwe-luwe wong sing ora apal bab pedalangan, kadang kala seneng wayang pertama iki mesti takoke dalang kae kok iso ora nguyuh ngopo. Ya. Kok iso ya? Mergane pikirane terfokus nang nggon gawean. Pikirane terfokus nang nggon gawean. Kowe tau ngerti wong main kertu? Main kartu? Ah. Udah tahu ya. Judi. Judi aku nggak judi Om. Oh, main kartu pernah. Iya, main kertu ning kowe wis tau ngerti wong judi nganggo kertu kae. Iya, tahu. Wis tau. Iya. Kae nek menang mbok 3 dina 3 bengi ora nguyuh betah. Kok iso bet? Mergane atine seneng. Atine seneng fokus ning nggon kertu. Iki contoh lho mingan. Aku ya ngono. Iki atine seneng iso mayang lipur piyai akeh. Iya. Mula ora bakal iso terpikir, kene ora terpikir. Oh ngono. Lah aku atine seneng yo gebelet nguyuh he, Pak. Kuwi sing perlu tok benake sekermu. Ora berarti apa mergone pasano mikir ya. Iya, aku mikir lakon, Mikir akeh ya. Mikir akeh. Mikir utang barang. Nek utang iki jelas wis tak pikir, maksude tanganku ora leren, lho to. Tangan kanan kiri pegang ini apa keprak. Terus ini nglakokke wayang. Pegang Terus kene wayang. mikir romongan, lho to. Mikir romongan. Sikil ya ora lelen, sikil sila sing siji jejak ngene iki ya. Oh iya, kerja semua ya. Kerja semua. Monggo iki nek yo madem rono mbadep rene ndeloke wayange. Heeh. Kaya ana sinden ayu-ayu ndeloke Debok to, Pak. Ora medhep sinden. Ora entuk, ora Pareng ya, kena, Pak. ora pareng sinden ayu-ayu iki ora dienggo dalange, ning iki dipusungke kagem para pamirsa. Nek pamirsa ki weruh sinden ayu-ayu mesti do wah. Iya. Wayange critane le omongan kesuwen ya ndelok sinden sih. Iya. Ngono ta. Bagian dari keartistikan Pak. Bagian dari properti. Properti Iya. padake patung iki urip Om. Bernafas.
Maksudnya propertine pedalangan. Oh iya bener. Properti panggung Iya, dadi ora sanu, moko nek lingguh ora pener dalang ki nek lingguh kesusu bar nampa wayang selak talu lingguh kesusu blek ora pener. Iki nggo ngene iki rasane mak celeng. Apa jelenge apa? Ora tak kandhani kowe. Sing jeleng apa? Wis kaya ana sing kelingguhan lah pokoke. Oh. Iya. Yo angel yo pada di dalang. Angel mulane aja disembranani karo sopir kowe ampuh dalang. Mula profesor-profesor tahu tate apa jenenge meneliti tentang dalang itu manusia super. Manusia super. Oh iya. Oh cawetmu ning jero ora ning jaba kok. Nek manusia super jawete ning jaba. Kaya Superman kae Batman. Tapi suatu saat aku tak mayang tak cawatin ning jaba ye. Kuwi aneh-aneh ora. Jeneng super kuwi mergane setiap malam kerja ya to mripate melek, tangane cangkeme omong, pikirane mikir, wah kabeh bekerja. Kuwi dianggap dan berapa jam? 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4 berapa jam? 8 jam. 8 jam non stop. Ya pantes wae ra belet pipis ya, Pak. Ha iya. Soale mikir terus ya utekmu berarti ape, Pak? Sik. Omonganmu ra penak omonganmu. Maksudnya cerdas, jadi mikir terus. Pikiranmu aja utekmu. Lah pikiran onone ning utak. Lah iya ning aja disebut kuwi nganggo tata krama, kowe iki tak bayar saben bengi kok ngutek-utekke dalange. Neuron. Apa? Ya utek. Utek pikiran. Matur ya, wah iki lho tambah meneh sing nyuwun lagu Mbak Elisa. Sinten? Ya. Nyuwun apa? Kula Andri Suprapto CV Petro Putra Hargomulya melayani rental mobil bus tour and travel. Nyuwun lagu pepeling. Ya. Nggo diaturake. Pokoke santai wae. Ya. Ki bakmi Jawa. Mak Parti dan angkringan minta lagu Sriyuning. Ya. Bakmi nendi kok njaluk lagune? Pak. Ora dinai bakmi. Ora kok ya. Iki wis dinai duit ngene kok. Oh dinai duit. Iya. Berarti nek aku entuk duit mengkone. Sapa? Aku. Lah nek kowe nyanyi pepeling pos Sriyuning entuk duit, nek liyane ora entuk duit. Oh, tergantung lagune. Iki duit mlumpuk ning kene iki ora dienggo person, ning dienggo kas. Untuk kas ya, Pak. Iya. Nggo tumbas seragam meneh ya, Pak. Nggo tuku seragam. Karo nggo tuku bros. Beros iki larang padake 50.000 kurang. Regane 350. 350. 350. Iya. 350 iki padake. Monggo wong pira ki 10. 10. Wis bayar urung? Durung. Wis tanggungane Pak Sih. Kayane duit-duit po. Nggo tuku bros iki 3 juta. Ana duite. Kowe saiki pengen tak bandem duit apa piye? Mboten. Ayo duwe nek men 3 juta tuku bros kecil kok ya. Wah, pajake wong tebes. Pajake wong tebes. Geleleng tenan dalang siji. Geleleng kok ya. Sesuk tak tumbaske bros. Ya. Oke. Nek kira-kira iki do rusak kabeh. Elek-elek. Tumbaske nek. Oh siap. Gelungan iki supaya awet ganti. Ganti ya, Pak. Ban Vespa. Kuwi malah ora dadakan, ora usah dadakan. Ya mumet dase padake engko nek. Sakarepmu mumet ya das-dasmu dhewe kok. Kok memburi ngene abot mburi. Iya. Ya. Ayo nembang apa? Ngaturake lagon. Oke banget iki sa. Aku sesi deman wae, Pak. Oh, dia mau ana sing nyuwun sesi deman. Ya. Diaturke. Katur karo warga-warga Gedang Sari sing padha merti desa. Meteri desa nggih ngaturake nggih sing meteri desa mugi-mugi saged support nggih Siti apa lemah sitine. Apa? Lemah. Sitine rasa lemah siti. Sitine nipun saged support kathah doyonipun nggih. Nggih, murah doyonipun. Murah apa? Doyonipun. Wis undakmu akeh lho, wis iso toya barang kowe seneng aku. Toya bagus to, Pak? Toya itu banyu. Air ya, minuman. Dodo ya air, bedo.
Lan ugi mangke kathah sing mangke adol sakit larang gulake murah. Bener ya Pak? bener. Sing mangke bakul tambal ban ya kathah ban. Mosok ndong akeh ban bledos ya Pak. Ora apa-apa kok ya, sing penting do kerejekan kok ya. Nek sing tukang gijing ya mosok akeh wong mati ra paring ya. Ya pokoke kabeh Pokoknya kabeh pekerjaane iso lancar. Amin. Sing dadi guru ya entuk tambahan duit. Amin. Sing durung ana pekerjaan ya entuk pekerjaan. Wis ta Pak, apa men? Nggih, ya. Oh nggih, nyanyi. Wiwitane anderek sang pekik pria bagus kang ngolah budaya Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung Bendara terus kayung-yon neno selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ngungrum anggung remarang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis Mas mlebu kendang ya lancaran mangga terus tresno sesideman luwih becik monggo luwih becik batenono timbang pepisahan
cepet. Saka kene Draya iki cepet. Ayo isih kagok-kagok suarane ya ora apa-apa no. Ya. Wah, saya akeh sing padha nyuwun lagon ya mung aku matur sadurunge ya no. Ya. Gandeng sing jeneng wektu ki winates mengko nek ana sing ora iso tak aturake ning limbukan ya diaturake nggon koro-koro. Ngono ya Mak. Iya supaya kabeh iso rata ya. Tak jaluk lega penggaling sing para pamundhut lagu iki no. Ya sing ngersake. Ayo genti Mbak Ika, monggo Mbak. Menika wonten lelagon Nyidam Sari piyantun kalih ingkang nyuwun. Oh iya. Mau ya Mbak Ika dikapure nyekar Aja Ngece. Aja Ngece iki lagu sing endi nek sing cara kuno ya aja ninggal aku trimo bonceng. Ya rene bebarengan bareng karo Mbak Aja Ngece. Ngono kae. Ya. Nek sing lagu anyar aku urung ngerti. Ya. Nggih. Kula manut Pak ajeng sing pundi? Sing nek sing Aja Ngece sing endi? Kados sing ngene niku. Oh ya sing Nyidam Sari sik. Piyai loro sing nyuwun. Nyidam Sari ana loro, Sriwening ana loro. Iya. Sing didhisik-dhisikke sing dobel-dobel sik Mak. Iya, engko ndak gelo penggali karo iki engko kur wae nok sing panyuwune Bapak saka Pak Lurah Ngalang iki. Iya. Lagune apa? Bolo wis kontol baris. Iya. Monggo, ya. Nyidam Sari sik. Nah, iya. Ya. Dibawani mboten? Iya, Nyidam Sari kok ora dibawani. Monggo. Wong bagus pepucening ati Anu kaya ngene wong nandang asmara apa tak aku dhewe apa tak wakku dhewe neno Duh dewa jawataku welas sono mring mami neno besok kapan katekan ceder lan wong bagus umpamakno umpamakno yen akodha tanpa prau sasat toroten pepatri Nyidam Nyidam Sari
Neno. Monggo, ya Mbak, engko didangdut ki apa ora manut karo kanca-kanca. Ya, ya. Panyuwunan kuwi diaturake no. Ya aja gawe gelo. Ini ya mau aku wis matur ya. Mergo wektune winates ya sithik edhing waton rata diponto-ponto ya. Sing wajib diaturake ya diaturake mengko sing nggon goro-goro ya nggon goro-goro. Ayo genti Mbak. Tatin Lestari Andayani ya. Ki sing Presiden berbobot iki no. Oh ya. Tegese bobote lebih saka 80 kg. Iya, ya ora apa-apa, Mang. Ayo. Nah, wis mulai mengancik sinden-sinden sing pancen bergaji. Sugeng dalu bergaji. Iya. Bergaji piye? Ayo sinden-sinden sing kok kan gaji-gaji kuwi lho. Kelemon-kelemon ngono kuwi wis. Ya ora perlemon semono ya kelemon. Lah kuwi mergane ditaleni nganggo stagen kok ya ana tadi. Disingset-singsetke dadi ketok cilik nek muni preman ngono ora nganggo Jawa. Wah. Napa? Wah gedene ra jamak-jamak. Iya. Apane? Lengene. Iya. Semene ya urung gedhe. Wah kuwi lengene iki mbok coba karo kempolku rak padha. Lengen karo kempolmu kok padha. Pamundutan pirang-pirang. Kowe kok 2 malam tidak hadir? Iya. Kenapa? Saya momong.
Wo, ayo abot le momong karo le golek dit. Nggih jane milih golek dit ning sambi momong oleh mboten. Ento anak cilik iki dijak ngene malah ora apa-apa, aku justru anak nek sinden ono sing duwe anak cilik dijak men bocahe ngerti seni budaya. Angsal. Ento ora apa-apa. Ning penonton pripun nggih? Ora apa-apa anggere anakmu tok kempit. Kempet kok mati yo. Ya ora kok ya. Lah iki jare semene. Oh yang ngempet anakmu dadi ngempet telu anakmu dadi. Iya. Telu piye? Anakmu rak telu to. Telu apa pira? Setunggal. Wow, sing telu sapa ya anake? Lah jenengan nek ngempet dadi telu iki maksudnya piye? Ora maksudnya anake bocah anake iki sing iki telu sapa? Sinden-sinden ki ning anake telu sapa? Oh Neti nding ya lali ya. Mbak Wahyu. Neti. Mbak Neti. Kelingaku kowe kok ya. Sare ora apal aku. Nek kula ngejak anak mesti kondo di nganuro wiyaga. Di apa? Dislataki anake sapa iki ngono mesti. Ayo ora. Termasuk dalange barang kuwi. Aku nek karo bocah ki tresno ya. Mulane anak nggonku cicah cilik iki do tak anggere dolan do tak klumpukke. Yo dolanan yo. Wah terus jengklit aku lunga. Aku jenenge kurang ajar kowe. Jenengane karo bocah kok. Ayo nembang. Nggih. Ya iki. Ana sriuning, ana pepeling, milya kowe arep nembang apa? Ya, ana liwung, ya. Napa, Pak? Liwung. Nggih. Nek kowe taren penonton ki ora kono ora kene mesti wong liwung ki lagi gleleng kok. Iya. Gleleng kaya dalange ning gleleng tok. Ora, sing jeneng wong arit ki ya. Kene arit, kene ucul klambi ngesak HP dadi liwung atimu. Iya. Soale lagi ngetren tenan liwung iki. Iya, ya ora apa-apa. Lagi gleleng nggih. Heeh. Kaya dalange ning ming gleleng tok. Maksudnya piye lambemu ki omong? Lah mamune tak tukokke bros endi? Lah kuwi sing tuku sapa e? Ini uang kita sendiri dong. Oh berarti sing wingi. Sing wingi sing tuku aku. Oh ya wis berarti urung tak tukokke. Kowe iki senengane arep geleleng ning sing sesuk. Ngancik Agustus brose kudu anyar. Ora ming ting relip ngono kuwi. Lah, nek perlu kalungan senter wae. Dadi kalungan senter terus durupe biar ngono kok geleling malahan. jantene piye le nganggo? Iso lho kae senter golek kodoke ora ditalekke jasa. Lah niku ditalekke dodo. Ah, ning kari dirut karo dodo kan luwih kenceng. Gak luwih kenceng. Oh kari durupke nek munggah panggung biar ngono wis. Ketok le semromong. Iya. Nek meng kaya ngono kuwi nek ora ana lampu ya burem. Iya. Kuwi iso kemelip lak mergo ana lampu. Lah nggih ning niki ya lumayan lho, Pak. Ya wis Ning sak bros kuwi. Kuwi rega pira iki? Niki. Heeh. Niki donge 500. Ning didiskon dadi 350. Sesuk tuku sing cah siji 750. Oh, meng ngomong tok. Kowe iki percaya apa ora? Mboten. Padha aku ya ora percaya kok. Soale kulino. Sesuk tak tukokke ning ngendi? Plak-plak tak ajar lho, no. Kaya brandy kuwi kaya whisky karo ora. Jas. Aja kuwatir wis sesuk tak tumbaske. Padake cah tipis. Bulane? Hah? Bulane piye? Wis tok rasa cerewet kowe ngomong. Isin-isinke ora sesuk. Sesuk langsung tak paringi cah siji 750. Iya. Kowe tuku bros. Lho dinas. Ning sing masangke aku lho. Masange ngene Bu Pras. Apa gak? Lah Oh, Bu Pras langsung tancepke brok ngono kowe. Lah karepe masange ndek sapa? Ayo ngene sinden-sinden kuwi. Nanteng. Anteng. Mah luwuk kaya ngono. Sapa Mbak Ika? Ya wis kek nembang rasa dadake pilih sampeyan. Lah piye? Sri Uning apa? Jare liwung. Oh iya, Ding. Meneh. Iki iso gagar otak lho iki cangike. Iya, ket mau plak wae kowe. Nanti kedusur kan anarkis kok. Ya, liwung ya kena. Mengko bar liwung terus Ibu Waranggana 4 po 5 ngadeg kabeh. Oh iya. Ngaturke apa? Ki nang pamundutan bersih desa
Apa niku apa karo Holobes Kontol Baris. Anyune Pak Lurah Ngalang iki. Gugur gunung. Ora iso gugur gunung mong nyune Holobes Kontol Baris kok gugur gunung. Kontol. Holobes Kontol Baris. Lah nggih. Heeh. Yo. Sinten mengke? Ayo sengko gampang. Niki ngangge bawa apa langsung? Bawa sing apik bawa. Ya men rada kepenak ya, Mak. Suwe mboten metu niki. Apane? Pemilihan. Manut kula nggih, bawa. Sangarmu. Ah. Napa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayu ning budek. Kok budak? Lah iki mah aku kena omong kowe, ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan ki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu suda rungon. Mboten kok. Ayo sing kok. Ngandel. Kok ngono kok kan ora muni budak. Kowe iki suda rungon, ngono kandhane ngeyel. Sing ngarep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Askem kene iki. Ngandel. Nih, do krungu mboten? Modar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budek kok. Ayu nek le ayu ning kupinge bosok. Nyorna. Aisyah kaya. Wong bar ki nanti tak pilih kok. Pak Lurah mireng nggih Pak nggih? Mireng ta? Pak Lurah mireng mboten? Mireng kok ya. Ming aku tok sing ora krungu. Pak Lurah mireng kok meneng wae. Oh semir iki. Meneh. Pak Sumar. Parapane dek cilik ora apa-apa. Parapan ki dadi iso kondang ki ya mergo aku ki mbiyen parapane dek cilik bendol. Kudu ya. Dadi omongi ngeyel. Aku mbiyen dek cilik iki sing jeneng bapakku, Pak Mantem bareng nek aku ndol ngono kuwi. Ndol? Oh, tak antem blasen. Lah jare bendal. Oh iya bener ya. Mak aku nek ra jelas mbok sing Ya jelas kok nganti gedro-gedro. Gemes ya karo aku. ora gemes. Tapi ya. Pengen gecek gak? Yo. Ya. Sabar nggih, Pak. Ayo Mas. Soale dijak omong ra krungu. Tak tunggu sliramu rawuh bingung gawe
sing ngempul kae ya ora perasaan. Lah apa? Pencunte nganti dekok kae kok. Endi to? Sak kayang-kayang. Iya, ya wis ra apa-apa ya. Mbok Pencune- jajal sirahe kuwi dicucuk. Oh, dekok tenan. Ah iya kaya. Wah dan dimimi-mimi dekok. Aku nek nang omahe tak alus-alus e. Nang kene mung dicucuki nganti dekok. Ora apa-apa nggo nyambut gawe ya wis. Aku muni pencune dekok ini ibu-ibu do guyu kabeh. Sindene niki lho, Pak. Ora. Ngopo? Oh iki iki kok. Nah. Sabda ya. Piye? Ora apa-apa. Sida ora? Sida. Sabda pandita. Sampun, Pak. Wis nang kono tambahi si Ayu, ya tambahi si Rido sing golek sing dudul. Lemu temen. Ki anting ya lemu ki. Tambahi si Orisa. Ya. Wis, kuwi cukup men sing dudul. Ya. Arep nembang apa? Iki mau pamundutan saka anu jenenge Bapak Kepala Desa saka anu. Ya, Kulubis Kuntul Baris karo mau ana piyayi saka Hargamulya kene nek sing kawit esuk mau tansah SMS karo aku pokokipun nyuwun sepados mangke bersih desa dipun ungelaken. Oh nggih, mangke dipun iya mergane wis memantau. Oh nek ora Mbah Semina. Oh iya. Diaturake. Ya, dimetle wae. Ya, dimetle tegese gugur gunung terus bersih desa. Ya. Yo. Bersih desa gugur gunung. Dipun nyanyekaken para dream. Ayo gede banget. Kula gede mboten, Pak. Gede kok tetep Pak. Arize nanjihke ya. Ayo dalange tak warai ya. Bobotku cilik dhewe. Ah iya. Iya kowe bobote cilik ning ana sing gedhe. Tadi lu cangkeme. Glungane lho. Jenengan apane? Pikirane dalange ngeres. Ya ora kok ya. Ah ditakoni ya tak jawab kok ya. Kula gedhe napa? Oh, gedhe. Ya mangga dimetle saka gugur gunung sik utawa bersih desa sik dimetle. Ya mangga daturke ya. Mas joget. Yo. Ya. Kayak
ning gone dhewe-dhewe. Ya. Le buka wae. Ilune demlong dem. Ya ora apa-apa. Oh, sing dikersake Pak Lurah iki no. Ya. Sugeng dalu kula nyuwun kutut manggung. Nah, iki kutut manggung iki penake gara-gara Langgam Sri Uning Nyidam Sari. Lagu punika kagem sedaya pamirsa, mugi kagem jampi saya spesial kagem IKG Ikatan Keluarga Gunung Kidul. Mugi IKG semakin sukses lan ugi bujange tansah pinaringan kesehatan karena jadwalipun ayanipun padet. Matur sembah nuwun. Ya. Saking kula kados harga mulya Bapak Sumaryanto lho. Asline jenenge Pak Sumar. Mula bengi iki lakone Sumar Mbangun Kayangan. Semar. Padha wae nek panjenengan ya kepengin bangun desa Hargamulya iki. Ya. Supaya dadi desa sing apik, sing becik no. Ya. Yo engko ndak lakone ora tutuk mandeg dalan jam 1 kurang seprapat. Ya. Diatur dhisik critane yo mak. Ayo nggih. Tan samar mamoring sukma sinupmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning